Assalamualaikum solih-solihah. Kepiye kabare dina iki? Muga-muga kabeh tansah bagas waras ya. Nah, ketemu maneh karo Ustadz Ari ing piwulangan basa Jawa. Ing piwulangan dina iki, kanca-kanca sinau babagan dongeng kewan utawa fabel sing critane babagan tolong menolong utawa tulung tinulung. Nah, sawise sinau materi dina iki digarapake kanca-kanca siji bisa mangerteni tembung kang angel, loro bisa jawab pitakonan sing ana ing dongeng. Banjur bisa nyebutake nilai-nilai utawa nasihat pesan sing ana ing cerita dongeng. Banjur bisa nyebutake sifat-sifat utawa karakteris para tokoh utawa paraga ing ana dongeng. Nah, coba kanca-kanca gateka cerita Kebo lan Boyo. Kebo lan Boyo. Sawijine sore Kebo lunga menyang kali, karepe arep ngombe. Durung sida ngombe, Kebo krungu swara njaluk tulung. Kebo gage goleki asale swara. Bareng ketemu, katon Boyo ketindihan wit gedhe. "Kebo, tulungono aku," panjaluke Boyo. "Aku kebrukan wit gedhe iki wiwit mau esuk," kandhane Boyo. Kanthi kebak rasa welas, Kebo nulungi Boyo. Wit gedhe iku disurung. Boyo gage mencolot. Nanging tanpa dinyono, Boyo mencolot menyang gegere Kebo. "Loh, kowe kok malah nunggangi aku?" Kebo dadi bingung. "Saiki kowe dadi panganku," semaure Boyo karo nyokot punuke Kebo. "Aku sing nulungi kowe malah arep dipangan?" Suarane Kebo groyoh. Dilalah Kancil liwat kono. Krungu ribut-ribut, Kancil takon marang Boyo lan Kebo. Boyo cerita kedadeyan sing nemahi awake. Kebo uga cerita apa sing wis ditindakake marang Boyo. "Wis sakmestine Kebo dadi pangane Boyo," celatune Kancil. "Nanging aku arep mangerteni kepiye larah-larahe," Kancil kandha maneh. Tanpa mikir dawa, Boyo ndlosor ing papan nalika kembrukan uwit. Kebo uga banjur nyurung uwit banjur jibrukke ing awake Boyo. "Kebo, wis ayo, Boyo ditinggal wae." Boyo ora ngerti males kebecikan, kandhane Kancil. Boyo kaget banjur bengok-bengok. Nah, coba saiki kanca-kanca wacanan maneh cerita Kebo lan Boyo. Banjur golekana tembung sing kok urung mangerteni. Sakwise takono maksude tembung kuwi marang ustad ustadahmu utawa marang bapak ibumu. Nah, sawise mangerteni tembung sing kok urung mangerteni, coba saiki kanca-kanca garepen pitakonan sing ana ing tantangan BDR-mu. Menawa ana sing urung kok mangerteni, aja isin takon karo ustad-ustadah ya. Cukup semene wae anggone ustad paring piwulangan dina iki. Ketemu maneh ing piwulangan sak piturute. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.